Hello para pedagang. Karo kowe guru markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa sijine iku ing mandeg. Disaranake sampeyan ndeleng kabeh parameter perusahaan sing ditakoni luwih rapet. Saiki ayo goleki indikator dasar utama perusahaan. Blueprint Medicines, ticker BMC. Review adhedhasar data wiwit, 23 Mei 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Blueprint Medicines Corp kalebu subkategori. Oncologi targeted therapy, 22 organisasi njupuk bagian ing asesmen, kang cukup wakil. Goleki tabel pesenan ing mburi video. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti kaya ing ngisor iki, -8 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 0,9 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar banget, ing pasar as sacara sakabehe. Bisa dideleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,9 poin. Marang perusahaan -8 terms Blueprint Medicines. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Blueprint Medicines Corp lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Blueprint Medicines nuduhake dinamika -3,8%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 11,3%. Kapitalisasi pasar organisasi Blueprint Medicines regane $6,48 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $48 miliar. Blueprint Medicines nuduhake 13,495%, iki minangka salah sawijining perusahaan gedhe ing subkategori. Nilai buku perusahaan punika $0,34 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $14 miliar. Blueprint Medicines iku 2,379%. Kanthi bandingake saham pasar saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Blueprint Medicines ing subkategori nalika netepake nilai pasar 13,495%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 2,379%. Iki 82% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran pangsa organisasi saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, -1 poin. Kewajiban utang organisasi iku $71,1 miliar. Rasio utang kanggo nilai buku 209,1% saka ekuitas. Skor kinerja utang perusahaan iku ala banget -2 terms. Imbangan rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori 0. Rating saka nilai pasar simpenan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori banget ala -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki -$156 mayuta-yuta. Media WI ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $65 mayuta-yuta. 58,1% kurang saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 11,5. Rata-rata kanggo subkategori punika 7, kang 64% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Evaluasi nilai tukar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori TOLET -0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $560 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki arang banget negatif kanggo prospek perusahaan. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori ala -1 poin.
Marginality punika minus 27,7%, karo rata-rata ing subkategori minus 16,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 11,6%. Asesmen margin sales dibandingake karo pratandha ing subkategori Pasable minus 0,5 terms. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 9,143%. Sing 48% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $9.985.000. Lan ing subkategori $6.765.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 47,6%. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori Pasable 0 poin. Bati saben pegawai minus $239,900. Kanthi rata-rata subkategori minus $156,100. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 54%. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Bagian saka dodolan saben karyawan individu saka organisasi punika $866.000. Ing subkategori $968.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 12%. Evaluasi revenue saben karyawan individu saka perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori Pasable minus 0,5 terms. Volume transaksi for sale ana 9,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 7,9%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 58% kanggo perusahaan Blueprint Medicines. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 57%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $100. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $126. Rega nyoto lan dinamika ramalan konsensus kira-kira 25%. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan ditampa publicly ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinet. Adhedhasar asil pambiji Blueprint Medicines Corp. Sistem informasi penilaian guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $134 US. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane relatif kurang. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake model pambiji indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 87,42. Mandeg mundut disetel ing 113,26. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi tanggal 22 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker Imo bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan utama utawa wawas. Urutan kapindho tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun banget kanggo kabeh wong sing nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan saka Guru Markets.